sowan kutha Pono Rogo. Ocap kacarita dok nalika samono salah suwisining patung bayangan kesuwun dening sang kusum maring ayu Dewi saka langit. Minangka putri kadiri kang dados rabutan raja sewu negara minangka raja kutha Ponorogo salah satunggalipun raja muda saking tlatah Ponorogo ingkang gagah prakoso sing warcaja nara tegas papak palune pandhesi saking Galindo. Ayo Bator mundi ya kacang metu non sewu diparingi padang dalane diparingi padang dalane. Wow. Oh, halo everybody. Sido kok dudu jane. Ayo. Ora mau urupne, mau bengok-bengok malah telakmu rusak. Cek. Piye to Pak Amit? Ing sore iki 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 lho. Ben kok gendeng ya. Lah.
Piye to Pak Mit? Awakmu mang metu ditabuhi apa? Jogetan ganongan, Kowe ditabuhi ganongan. tabuhan ganongan. Lah terus aku metu kok ditabuhi tawon gas. Lah kok iso tawon das lho. Lah Kuwi balapan motor yo nyo. apa enek ganongan metu tabuhi balapan motor lho. Yo sing padha kaya kancane no, Mas. Kendange Mas, kendange. Sik tapi hop sik Pak Mit. Iki mang aku ning kene yo ora trimo joget tok. Lah terus Terima jasa angkat bocah. Tadi doi. Ndi? Sing ndi Bu? Lambiran iki lho, golek-golek lho. Oh iki. Iki lho. Ini ayo. Mangkane tutulan ae. Iki anake sapa? kuwi anake wong lho, sing tenanan lek jujung. Abot, Lah Cek. yo sing tenanan. Padak ning kucing. Nah. Lho. Nggih, pundi niki ibu-ibu wonten apa mboten yogane sing ten mriki? Kok Oh, enek? mriku wonten. Wonten apa mboten? Gak enek kene udah ditegulune kono. Kok ora enek? Oh, Kok dideg enek gulune? ibuke. Dijunjungne. Ah. Lah iya. Walah Bu. Sitongkas. Endi sitongkas sing ndi sampean milih? Sing Pun ndi? iki 75. Sing iki 50. Kok bocah kok Lah kono sitongkas padane ning pasar. maksudnya ki anake kurang siji ning kene. Oh sing ndi sampean ndi? Sing Ibuke ndi? kan ndi? Iki. Heeh, yo kene Le. Ayo Le. Oh, Nah, kene. sing iki rada anu ki. Nah, wong Gondrong. ngene lho carane Wes. iki. Hati-hati lho, ceblok kaya tewel minggo glubuk. Bobote yo ketoke akeh. Piye aku mang yo wis Maksudnya gede. aku mang yo wis joget. Nah, Yo wis joget titik-titik. kono ki omong ngono aku metu yo ditabuhi joget ngono lho. Malah ditabuhi. Ojo sampe ngisi-ngisini aku. Wah, wah. Aku ki ning jarakan kene iki wis kaya omah dhewe. Wah, tenan apa? Kaya omah dhewe. Kaya iya lho Pak Jo. Aku ki ning jarakan kene wis kaya omah dhewe. Lah, Apa meneh gone Mas Depa ki wis Mas kaya Depa. keluarga Wis dhewe. wis kaya batih ya. Tenan wis kaya Kaya bate Mas bate. Jos. Lah, Tenan. nyapa? Alhamdulillah bengi iki adewe yo melu ndedonga, Alhamdulillah. melu mangayu bagya. Bener, Dene bener. bengi iki awake dhewe Mas Depa dan keluarga ki alhamdulillah ukir-ukirane apa kuwi jenenge omah ki anyar. Benar. Kuwi delon kuwi legak-legok Oh, kuwi. Apa kuwi? Wong ajate kuwi. Iki wong delok Pak Met. Udu ukiran. Wah, wong Iki ta wong iki. delok. Lah tak kira tritise anyar ngene badanku kok Ora ning megak-megok. kono alhamdulillah wong jarakan iki tumplek blek mae Mas Depa. Tumplek-blek. Piyek delok to. Duh. Delok Iki ning kene iki. tembok ya. tok. Nah, kae abah kok yang delok nya. Bangkengku neng kene. Tenan neng kene iki kudu ngati-ngati. Ngomongi alhamdulillah. Ngene iki lho delok sampai pagere iki rangkep jan koyo ngalah-ngalahne ning Polres. Wah. Dadi malah koyo diesel malah. Ora ning ngono ki ben penonton ben ajake iki tidak ada kisru. Oh, ben ngono. iso kondusif. Bener. Oh iya, Lah, terima kayak Pak kasih. Babin Nggih, Kaptipnas. siap. Selamat malam diaturkan Budi kepada Surawo. Bapak Keamanan Yorawo. Nah, bener. Jadi diharapkan malam hari ini bisa berjalan dengan kondusif. Alhamdulillah. Aman dan lancar. Amin. Supaya apa? Supaya izin keramaian untuk kesenian bisa dipermudah. Benar Betul. sekali. Mas Tino, ya toh, Mas Betul. Jon? Bener. Ojo ya Mas Jos ngalami aku. Iki ngalami mergane. Ora ning ngono yo Pak Met yo. Iya. Iki ngono Angel sing itu. program pemerintah iki ame ning SMP tok. SMA yo ora ning SMA tok. Apa? Iki ngono Mas Depa lek nikahan. Lho iki kan toh? Nikahan. Mas Depa ki. Alah, iki piye to? Ditanggep orang ngerti acarane iki. Piye to maksud iki? Aku ora diundangi. Iki nikahane Mas Depa kalian Mbak. Mbak Dika. Depa sing biasane jaran kuwi to. Bener sing cilik ku lho. Kuwi rabi. Cilik kok Rabi. kepek masamu. Sing rabi ku Tenan yo. to iki Mas Depa rabi to iki? Rabi. Heeh, kalian Mbak. Kosok wis rabi. Weh. Iki Karo Mbak sing ndi? Yurika. Yuriska. Yurika lah iki. Ah. Batinku ki Depa sakmene oleh Yurika sakmene bro yo. Iki Ngek. keblekan susu rate wae. Eh. Apa to Joshua ki? Susu Nah. bayi lho Oh, botolnya Bener. gede. Ora ning ngono ki melu program pemerintah. Ora mek SD ning SMA tok. Heeh. Nah, sistem zonasi kan ning SMA tok to. Heeh. Mas Depa yo melu program pemerintah sistem zonasi. Maksudnya? Lah wong bojone wong gondang kene ae juaraan kene Oh ae. yo jaraan. Oh, pek go. Pekgo. Pekgo. Pek go. Nggih nggih alhamdulillah. Muga-muga sakwise Mas Depa rabi apa meneh oleh tanggane dhewe, muga-muga sak jarakan iki iso malih dadi dulure. Ya, dadi dulur. Oh. Rabi dulur judule kuwi go barno. Lho ora, Mas iki
ki dadi dulur kabeh. Dadi ki akeh contone wong jaraan sing oleh tangga ki ya akeh. Dek kapan ki dhewe nang iki ngalor nontok kuwi oleh ya tangga tiba. Dhewe kene iki ya. Kono anake Mbah Bayan oleh kono. Cedek-cedek yo kene. Cedek kene beceke yo malih dobel. Lah kenal kabeh. Ora ning ngono yo wong pawon iki penak lek tandang gawe iki yo ora kesel. Yo ora mambu. Iki aku joget gantian joget. Oke, minggir. Oke. Kowe wis joget? Sampun. Wis salto. Urung. Sampun salto. Sitok aja. Ayo Mas Wani. Minggir ya. Ayo, iki gandongane neh to iki. Dudu iki leak. Tak kira lek telu. Iki leak tuwek. Iki warok. Kaya bungkus bare bakal diwari ya itu Mbak. Urung diabani. Ngono to Pak Amit ya. Ya ambune opo to? Ora ning tas madang opo lho kaya ngene ambune iki. Ambune lho, sate. Begini kok badek tape ngono rasane iki. Lah, Sate kok kecing ambune. lah sate tahu aku. Ayo terus sing ngenteni kendang dhisik. Ngenteni kendang dinding. Rasa dinteni Lah kendange nyapa? numpak motor dhewe. Abe-abane iki lho abe-abe. Dodone lho. Oh, ngenteni kendang. Tak berek dulu nung dandang dina lagi sampean joget. Ngono lho Ayo sampean. Pan. Ayo ndang. Dewe gak tenanan. Iki wis. Ndang yo. Nah. Tepuk tangan dulu. Iya. Iya, tajake. Tepuk tangan. Pak Jo. Iki piye to cah iki? Piye to cah iki? Kowe iki piye? Iki piye? Kowe kudune lek mesti kaya support tepuk tangan saiki ngono iki langsung tunjukno ber ngono lho. Kendang wis muni iki sampean salah. Sing cigrak ngono lho. Oh, alah. Lho kok tepuk tangan ae. Nah, Ngene to. Iya. Jal tangane ning dhuwur. Senyum. Dan mlaku. Nah, iki nah. Wah, padakne komedi kethek wis. Lah arane ngono sing sigrak sing apik ngono lho. Sigrak yo sigrak. Art. Lah ya. Iki asam urate kumat. Ngene iki nyapa ngene iki? Yo maksudnya iki geter. Mari ngono tok delang ngono lho, Pak. Oh, dadi remo. Ora isin karo kaose delok grebek sura lho. Wani iki. Iki grebek sura bantreng lho diruyo. Oh, alah, kudu sura sasi lho. Dudu. Ayo njajal. Grebek sura iki grebek Selo. Kus. Ayo Mas. Solah nyawang kancane tong muterak sikil barang ngono kuwi. Lho. Nyapa absen banji. Menika ndas mendo nggih Yai. Wila, bariki paping barang munggah. Ya lah 500. Ya oleh neh, ya. Ini genteng barang mumbul bariki. Ayo, suwi-suwi iki bar iki persiapan iki. Iki mang sing joget wayahe sapa? Wayahmu. Berarti hakku. Sapa sing wayahe joget kuwi hake dheke. Nah, iki Apa brene? Iki aku lah.
Wayahku kok. Nah, siap. Matur suwun Pak yo. Wis atungane rezekine kata. Sehat terlalu. Saman kirung joget kok kowe wis oleh sawer. Joget lho wisan. Apa lho ini tok iki? Lah, kowe wis joget? Wis atraksi apa urung? Endi? Mas Tiro sampun atraksi apa urung? Wis. Durung, ora enek buktine ora iso. Ora enek buktine. Saksi tok gak iso. Kowe dudohno lek atraksimu ki pancen kowe wis atraksi. Oke. Ben oleh sawer. Saiki wayahmu. Wayahku nang iki. Iya no. Oke, lek mek atraksi ngene. Iya. Dagduk-dagduk tak. Aja suwi-suwi. Bar iki enek atraksi neh. Apa? Melok sing viral. Panjake melok dadi lho. Ketoke Pak Jo banteng. Gonge dimbrukne. Pak Gleb dadake apa iki? Keyboard-e jelek. Iya iki dadi dadak. Iki wis semayan karo Togo iki. Bar iki blayu power ngono iki duncale. Wilan-wilan yang rai. Pasno boyokku. Ayo, atraksi yo. Adeke karo pasir iki saiki duncale. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah atraksi berjalan dengan menggunakan tangan dari Mendo seorang berkepala cemple. Inilah dia, Tiro. Nyapo? Atraksi yo tak siarne. Loh, sik to, bar iki sing atraksi sapa bar iki? Iki Ora lho, Pak dhisik. Jo. Kok iki kan wis. Ora lek Iki mau sapa? nyarne. Nah, terima kasih. Tos dulu. Nah. Dedek tos. Tos. Wah. Wong ora atraksi kok njaluk tos ki lho. Aku mang lek mau nyiarne mang piye? Bocah iki kok pinter ya. Ngapa? Eruh wong atraksi ki jawane gumun terus mlayu. Dek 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 nyoh langsung duwek ning ngene to. Jan persis kaya anakku lek wayah asok mekar yo ngene iki. Enek petugasnya tekono langsung mlayu, nyoh Mbak. Oh, bu genane. Wah, bawae nek kene di Mbak. Ora lek mau nyiarne mang kilo sing apik. Sebuah atraksi dari seorang manusia Nah, iki sing terakhir ki. berkepala cemple. Sing apik ngono lho, yo. Lah siramu cemple itu. Udu. Lah kene yo bablas ae. Oh, iya. Lah nyapu mau Nyapu nesu. Nyapu nesu. Nyapu nesu. Bocah kok nesunan. Lah. Ye, Tiro nesunan. Tensine ben 800. Pecah. Yo buangko kancane kok. Yo Mas. Ayo, atraksi sekali lagi. Kalau. Kalau. Ayo, tang. Halo. Disiapne lho san paping iki. Iya. Iya. Oh. Iyo. Tepuk tangan yang meriah. Apa ini? Oh, yes. Ngapa ra iki, Ro? Ais! Lek beratraksi ngene to, Ro. Oh iya bari kaki ya. Oi! Oi! Ayo.
gedrek Panara. Nyapa? Ada. Nyapa? Ada. Nyapa? Ngembus. Aku roh. Iki urung bar iki lho delok atau sento tak aku mingadeg. Sik. Aduh. Ya, Apa keluhanmu apa? wah, Pak Jo pamit. Iki ketoke ya petang tahun udah tak kumbah soalku. Harum. Heeh. Jajan. Ayo. Sik to. Atraksi dhisik kok. Wis olah sik Olah atraksi dhisik. lagi diedrek ojo mek satu ngono tok. Atraksi dhisik lagi Ora adil ngono kuwi. Kalau aku dadak atraksi tiba ke maju rene tenagaku entek aku mak Ora, lepak. ora. Justru bar solah atraksi Heeh. pemulihan tenagane sing ngene iki. Wah, berarti iki artinya cese. Ces. Oke. Paribasan dirimu ces iki stop kontake. Oh alah, berarti sing dicepi ngono kae ya, Pak Jo. Iso to. Oke. Akan yo soleh iki. Kuwi kuwi. Heeh. Oke, berarti aku iki. Loh, Ngapa kok kuwi? iki lho. Oh kuwi, heeh. Iki lho. Ya. Ayo. Lah kok kowe nak tau Pak Jo? Dudung iki. Iya. Ayo nduk, tunjukno telalemu nduk, ayo. Cek. Ayo balik ya dibiak. Telalene tok nih, telalene. Cek lho. Ya mate. Nyapa? Cek. Jiji, gila, jiji, lho. Ayo, ndang lungguono, Ayo jajal. Oh. Wis gak kamu kayak pancalan raine ngono lho. Suwi Sing mentok sayang juriga. kok. Ya kowe nyapa? Nyapa? Iki nyapa? Nyapa iki? Urung-urung kok wis klimaks. Klimaks. Wis. Piye to kok wis? Wis. Kok wis Aku to? ndak koyo kowe, Ro. Nyapa? Mah aku koyo kowe. Lah nyapa? Ndak kuat aku. Lah kok water-waterine barang lho mengke. Dredeg aku kok. Kowe jajal apa mau ngadeg jejero. Oh, jajal ya iki lho. Nah, madepe rono. Nah, Baik. nyuwun sewu Bapak Ibu Mas Tiro pantes napa mboten kalih Mbak Amel? Amun. Tekok kene. Ibu-ibu adik-adik sedaya to mriki. Wis di roasting Nyatu urung. Iki lho iki keluargane Mas Depa iki. Nah, iki keluargane iki mesti Kene plek jajan kabeh. kene. Baik, baik, Sini baik. cintaku. Nah, sedaya to mriki halo. Halo. Iya toh. Iki wis ketok, mergane nyapa? Auramu ki tidak memancarkan inner beauty. Oh iya. Inner beauty. Memancarkan kecantikan dari dalam. Beda kaya aku deloken lek jejer Mbak Yurika nyuwun sewu. Lah. Alah. Apa? Kaya peroban. Lah, sing wedok ayu, sing lanang kok munyuk. Delokan to lho sing wedok lho. Sing wedok piye? Wayune ngene. Sing lanang apa? Kok munyuk. Rauk gasmu. Ngesuk punyuk Oh rawo. malah munyuk lho. Lah piye? Lho, lek iki deloken pas to. Iya. Sampeyan jajal karo Mbak Amel. Sini Ah. cintaku. Gur. Kok kur-kur. Nah, delon dari segi tinggi badan. Apa? Madhep rono. Ideal. Sing lanang dhuwur, sing wedok sak ngesore. Pantes. Lah aku karo Mbak Yurika iki yo ideal. Lah nyapa? Sing wedok luwih dhuwur, Heeh. sing lanang luwih endek.
Lah, kudune iki sing lanang sing luwih Lah, dhuwur. kuwi sing kliru. Lah, Sing nyapa? bener ki ngene iki. Jajal umpama kowe. Heeh. Suwi ra cethuk 3 tahun. Ya, ya. Mari ngono cethuk karo pacare sampean. Ya, berpelukan. Lari berpelukan. Berpelukan. Jajal, etok-etoke berpelukan. Nah, ora pas. ora pas. Lah. Lah lek aku ra cethuk karo pacarku. Ya. 3 tahun lari. Aduh sayangku. Langsung mlayu. Suwi ora cethuk sayangku. Mlayu. Sampeyan kono. Ajaran aja juga. Iki teko adoan. Mbak Yurika, aduh mundur kene. Wonge mulih ke Hongkong. Ke Tak Hongkong. jemput neng bandara, Ya. teko kadoan aku melayu. Langsung. Iya lah. Tak Langsung. peluk. Blak, Ya susu. toh. Apa to? Ora yang ngono to, briefing ngono to. Maksudnya ki tak peluk jelek, oleh ngesore terus tak unggone. Terus Koyok apa kuwi jenenge? smack. Rahul karo Anjeli. Ngono lho. Tak kira tidak mati bakal susu ae. Iki ngono lho Joshua ki Lah piktor mong lho. kaya kene ngono meng Ora susu to. oleh adewe ki nang kene ndak oleh piktor. Pikiran kotor. Oh ya. Ngono lho. Akeh bocah cilik-cilik. Ah. Iya. Ngerti aku kuwi yo anjane. Tapi kan pas, tapi nyuwun sewu, lah aku karo Mbak Yurika lah, nyuwun sewu. Pantes nggih ibu-ibu nggih. Lah kok podo anu Mas Sampe, untuk Mas Sampe berikan satu buah tembang lagu untuk sang istri. Sang istri tercinta. Aminor ya? alah Mas Gelap mau Aminor. betanggapan kang oleh Aminor ae lho. Nganggo jenggong barang to bidang. Yo dehem ben ketok gagah ngono lho. Kaya jenggong. Nimas musti kaneng ati tresnaku siji. Kuwi ora minor kuwi F nadane F. Piye? Nadamu F kuwi fales. Wes ngene, tipung tok. Tung gendang tung Golek aman deh, golek aman. tak tung gendang tung det ngono tok Mas. Nah. Ya iki lho. Gesek-gesek. Icik-icik kok malah ngene to, Jo? Gak sedih romantis to iki. Ini to malian ki. Lah meng jare gak pas. Jajal kowe mau kowe sepiro sura. Sing apa iki? Kang Mas, tutup. Langit sebagai atap rumahku ye. Kuwi lho lagune sing kuwi. Yo, Lagune sing kuwi. yo cek. Sini cintaku. Ya Allah. Aduh. Sita. Oleh ali-ali arwan. Rungokno aku dhisik. Udah maju. Tunjukkan ke semua penonton bahwasanya Anda mau pegatan ya. Kusuma. Apa? Sik iki mang sik Kok ngono pembawaan to? nada. Kaya wis tak warai to Dek iki. Heeh. Sing apik sayang sing apik. Kusuma ning ati duwong manis kang tanti-anti. Luar biasa. Njur kelingan jroning ati sak bedahing bumi ya ngono. Enak merasa. Ayo Mas Hamid, wayah Mas Hamid maju. Kusumane ngati to. Ora no ganti no. Gila ya Terima kasih. Lah yo ngene iki Terima anakku kasih. ada petugas mekar teko iki. Langsung diwekne ngene. Rumah sampe iki plencet to kuwi jane. Ora oleh ngono kuwi tandane iri ora Oh, oleh. oh. Kusumane ngati yo Mas. Kusumane Terus ngati. yo. Kad Kadung kaya ngene. ka Buntut. kadung kaya ngene. Terus iki piye karepe? Malah Iki nyapu lho iki aku orok-orok. pilih cedek-cedek iki ngene lho, Ro. Wah, Ya ayo dang.
cepet. Ndang templekno. Wis entek. Oh wis. Ayo. Pak Malang. Jadi terus nih. Piye to? Kak Yurika. Piro to? Nek cekono gedang tonyo raine. Pagang. Lagune sing anyar. Senganyar. iki mangan lek request yo. Apa-apa? Selendang merah. Sedang merah dijiret gulune. Selendang biru nggih, Bu. Ah, selendang biru Nggih. kagem Bu. Saking sinten? Saking ibu Saking tuan rumah Ibu Emas Sutini, Dewa. Bu Sutini. Nggih. Saking Sedang biru. Nggih. Kedep terus Ibu Srini, Bu Srini. tuan rumah. Nggih. Nggih. Kene iki biasane ayangku yo ndelok lho. Sapa Nek ayang? kene iki ra ketok aku. Endi Aku ayang? ki nek kene yo duwe ayang aku. Sapa? Endi? Yumi. Endi? Endi Yumi? Endi Yumi? Biasane ngene-ngene lho Yumi iki. Wah, kalah dada lho. Nyawer Lah, kok wakeh men guys. Anu- Oh, iki lho. Anu enek batas lho, Ro. Endi apa Anu, ngono? bar iki tak kirimi nomor dana ya. Tak- Nyawer lewat dana lho. Nggih, monggo lagune dipinangkani. Panyuwunan saking tuan rumah ada selendang biru sareng-sareng turangga Anjar Budaya bersama Anjar Music. Asik, Basoka Sound System DL Lighting. Selamat malam, Tim Blok Onar. Onar. Tim Blok Onar Onar. Indonesia. Jos. Kowe njaluk lebih. Bintang. Mending aku sing Wira luput onar rasis. Wis mati rasa endang ngomong. Apa tinyonggo katresnanku. Dulur-dulur jaraan Cipta Budaya. Selamat malam. Kowe njaluk lebih. Mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong. Ojo mau gandoli karo selendangmu. Selendang biru sing ono ning Turraga Anjar Budaya. Sik. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yo, yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa, endang ngomong. Terima kasih Mbah Kayet goyang. Aja modano Terima kasih. Bola-bola ngopi. Anjar Kru, warga desa Jaraan, dulur-dulur seni semuanya. Selendang biru sing ana ning pundakmu, luntur tanpa warna bekas ning ambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu, bila ra bakal balik ning tanganku ilang.
Mas Amit sudah? Oke. Terima kasih Mbak Amel dan Mbak Yuri. Nggih, sareng-sareng monggo. Mas Fani. Bos. Iki opo iki? Selagi Islam masih setan dalam budaya yang anak kan boleh ngomong apa? Kerap sesewu negara.
ing macan awi mau malaya Koko Prabu Gawul ingkang sowan Koko Prabu Gawul ingkang sowan sinuwun dalam muncuke metu Suro 4 hari lagi Suro 4 hari lagi Suro ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja ilang adate Jawa digawa ning endi tiang Jawi tarasa bisa anjawane ngagungke laku
budi pekerti jiwa jawane manunggaling rasa aja tumindak angkara murka wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja ilang adate Jawa digawa ning ngendi parane tiang Jawi tansah iso anjawani ngakungke laku budi pekerti jiwa jawane manunggaling rasa aja tumindak angkara murka
mengkit dalang sapa ngundang dalang sapa nyono. Oke, baik, luar biasa, terima kasih ya. Bersama Turonggo Anjar Budoyo yang pada malam hari ini di Poso Oce tampilkan artis-artisnya Indonesia yang akan menghibur panjenengan semuanya. Yang akan menghibur panjenengan semuanya artis-artis yang tentunya sangat-sangat luar biasa pada malam hari ini. Langsung saja siapa dia, ada Amalia Mazi. Amalia Mazi. Dan juga Yurika Ardina.
membuat Nona langsung suka. Nona setuju abis buang muka. Sama buku bersenyum tiap hari sampai mulai datang dalam mimpi. Nona manis, Nona setuju setelan cuek. Aduhai, Nona suka jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di Nona. Dan bilang saja jangan pura-pura. Ojo mana-mana Mas. Nona bicara. Stay to, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Stay to, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Velocity. Pandang pertama lihat abang langsung suka. Abang satu setuju abis buang buka. Sama buku bersenyum tiap hari sampai mulai datang dalam mimpi. Nona manis, abang setuju setelan cuek. Aduhai, kalau Nona suka jangan buang muka. Jangan cuek nanti malu di Nona. Dan bilang sayang jangan pura-pura. Aduh aku terima karena adik Nona bicara. Stay to, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Stay to, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Stay to, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Stay to, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang maju. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Tok tok tok. Nenek setongkas ke, dek ke setongkas kadung penak. Si tongkas apa Mas? Request tembang kangen. Lorokas, lorokas, lorokas. Lorokas. Oh ada request. Iki lagu Yurika nyanyi ya. Mekarlah bunga teratai di jiwaku. Tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama. Dengan hati bersinar di dada selamanya. Hingga hancurnya semesta. Dalam duduk lah lihat weh. Yo man. Soy. Spesial buat dulur-dulur semuanya yang sudah hadir, dulur-dulur jaraan, dulur-dulur yang sudah hadir, penonton semua yang hadir pada malam hari ini, jaraan Gondang Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara bersikap dalam satu sumpah bersama. Berpijak di atas kesetiaan hati bersatu, bagai di hidup
tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa bersaudara hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Rada wedi aku. Sikat diri, yuk. Hitam baju Esek, esek. Esek, esek. Minggir, minggir. kain putih, simbol bahwa semua manusia kan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Sekali lagi yo. Hitam baju ia selalu melekat, melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Air putih simbol bahwa semua manusia kan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Ayo deh girls. Mekarlah bunga teratai di jiwaku,
sudah, sitok kas apa mas? Sitok kas tembang kangen, sing piye ta wi? Aku lali. Apa? Ayang-ayang ya. Ya wis, ya Sing ya. banyak requestnya ayang-ayang dek gel. Ayang-ayang dek gel. Dek gelap. Dek Dek gelap itu kaki buat loh Mas Hamid. Dek peteng. Dek peteng. Gelap maklap. Pedang rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanyawan aku kowe labuh katresna kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Jangan kau sakiti dia. Arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu ra diampuni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen turun kepisah mereka kuoso kang mas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kehilangan kang mas mustikane ati tungguku tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku labuh tresno datang kendang. Terima kasih Mbak Kaye. tak rewangi Neh Mbak. tak pateni Aku goreng ini. tresno kang suci kasunyatan yen to aku Terima kasih Mbak Kaye.
kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji antekno antekno terima kasih Sorote Surya wis ketutup candi kala rasane ngati saya tambah deloso yen pancen setresno aja mung kirim warta tekamu gawe tombo wis mesawitu aku ninggal ke sliramu nangis hatiku yen keprungu suaramu senadyan pastine atau saka netramu jenengmu tetap jroning atiku biar janjimu bakal bali tak ugemi tak tulis jroning ati nganti mati aku ora bakal lali mung sawiji kang masih tak tresnani rino wengi ora kendhat ku memuji duo bagus cepat tinggal bali jroning ati mung terasamu gemi janji duo bagus muga bisa nyawiji sorote surya wis ketutup candi kala rasane ati saya tambah deloso yen pancen setresno aja mung kirim warta mung
ninggalke sliramu nangis batirku yen keprungu suaramu senadyan pastine adoh saka netramu jenengmu tetap jroning atiku biar janjimu bakal bali tak ukemi tak tulis jroning ati nganti mati mung bisa bakal bali mung sawiji kang masih tak tresnani rino wengi ora kendhat kon ku memuji duo bagus lekas kalo bali jroning ati motorsa ngukemi janji duo bagus lekas kalo bali